كل القلوب إلى الحبيب تميل ومعي بذلك شاهد ودليل. أما الدليل إذا ذكرت محمدا فترى دموع العاشقين. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi falabitha fihim alfa sanatin illa khamsina ama. Fa'akhadhahumut tufanu wa hum zalimun. Fa'anjaynahu wa ashabas safinati wa ja'alnaha ayatan lil alamin. Walakot arsalna lan teman-teman ngutus ingsun to nugasno ingsun Nuhan ing Nabi Nuh. Ila qaumihi maring kaume Nabi Nuh. Wa umruhu ta umure Nabi Nuh ketika diutus niku arbauna iku 40 apa sanatan apane taune aw aksaru to ya. Fala bisa mongko manggon sapa Nabi Nuh fihim ing dalam qaumihi manggon alfasanatin. Ing 1000 taun ila khamsina kecuali 50 apane aman taun. Di beliau ngiyai dakwah dadi nabi niku pinten 950 tahun. Nah, umure niku sekitar 1500. Dadi niku umur dakwah pinten 950. Niku mau duwe umat 80. Sampean kiai RTW di umat 100. Umur maju niku napa? Umur maju. Fala bisa fihim alfasanatin illa khamsina ama. Jadi umat Nabi Nuh namung pinten 80 orang masa dakwah 950 tahun. Sampeyan ngiyai sak RT mun pinten sani 100 wong ya. Pun hebat. Yatuhum aja-aja sapa Nabi Nuh hum ing kaum ila tauhidillah maring tauhidna ning Allah. Fakat daku mongko ngorono sapa kaum ing Nabi. Fa khadamu ngalabu ing kaum apa atufanu angin tufan. Mane almau tikse banyu alkasiru kang akeh. Tofa kang liputi. Tofa maknane mubeng kang liputi apa maul kasir bihim ing kaum. Wa alahum lan ndhuwuri apa banyu hum ing kaum Nabi. Dadi ndhuwuri airnya itu lebih banyak, lebih tinggi ketimbang masyarakat. Akhirnya tenggelam kabeh. Faguriku mongko ditenggelam noto fagoroku mongko tenggelam sopo kaum warum halete kaum kudu alimuna iku dolim kabeh manane musyrikuna tegese nglakoni syirik kabeh fanjena mongko nyelapetno ingsun ku ing Nabi Nuh ayu kantese ing Nuh wa ashabas safinati lan pira-pira wong sing numpak perahu ai ladina sing akeh kanu kang ana sapa ladina mau sertane Nuh fiha ing dalam safinah. Ai ladina tekse wong akeh kanu kang ana sapa wong akeh ma'hu sertane Nuh ya ing dalam safina. Lan wong sing numpak perahu bersama Nabi Nuh ya tak slamet. Wa ja'alna lan gawe ingsun ha ing ikilah waqiah ing kilah kisah safina. Ayatan ing ayat. Cerita praune Nabi Nuh tak gawe ayatan ing ayat. Ibratan tegese dadi teladan lil alamin wong sak donya. Liman kese wong badahum kang sause periodene Nuh lan wa qaumi minanasi sing manusa. In aso nalikane utawa umpama durakani sapa kaum rusulahum ing pira-pira rusule kaum. Wa asalan urip sapa Nuh nabi Nuh badha tufani sause kejadian prahara tufan sitina ing swida apane sanatan au aksara tole akeh. Hatta kasura singgo akeh sapa anas manusa. Dados teng kitab-kitab sing kula waos jenengan kula sedanten niki jenenge zuriyah Nabi Nuh. Terus kita ini punya dua bapak. Satu kita disebut Bani Adam, disebut apa? Bani Adam. Dua kita disebut zuriyah taman hamalna apa? Manu. Karena sause Nabi Adam kan wonten Nabi Ses, Nabi Idris. Tapi ini nabi-nabi yang tidak rasul. Mane ora rasul sing rasul kados Nabi Nuh mboten. Dadi ngaten nggih. Nabi Adam niku nak zaman kula jenengan cilik ya diitung nabi be rasul. Idris, Sis. Tapi sing kita ngerti secara syariat awwalu rasulin ba'atsahu wa ilal ardi ini Nabi sinten Nuh, Nabi sinten. Makanya
ketika angin topan niku entek sedanten manusa. Kantun tiang 80 sing nderek praune Nabi sinten. Berarti setiap generasi sekarang niku otomatis turunan Nabi sinten. Makanya kita diistilahkan dzurriyyataman hamalna ma'anu. Kita ini dzurriyyahnya orang sing diangkut bersama praune Nabi sinten. Terus teng surat Yasin diulang lagi wa ayatul lahum anna hamalna dzurriyyatahum fil fulkil mashhun. Termasuk ayat adalah kita ini diselamatkan ketika kita diselamatkan fil fulki yang dalam perahu al mashhun sing dikebar. Paham ya? Terus kemudian ketika orang-orang baik istilahnya pangeran gitu, mereka itu ulaikal ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyina satu wasiddiqina satu terus di antara sing dihitung pangeran niku kita ini kalau orang baik niku min dzurriyyati napa min dzurriyyati napa terus niki pelajaran nggih kula jenengan nggih terus nek ben dadi wong apik niku dzurriyyah iku jelas ndek bapak. Di umumnya wong normal itu di bapak. Ya bapak itu umumnya duwe mbah ya duwe napa buyut. Terus sampai wong itu duwe ibu tapi gak duwe bapak. Jadi ibu sitok, bapake pirang-pirang iku bingungno naib, ya bingungno napa kiai. Kulo nganti sakniki itu gak bosen-bosene ditakoki tiyang, wis ra melok ngrasakno kakean mikir hukum. Niki kulo elingno. Terus ngeten nggih dalam madzhab Syafi'i, madzhab nah ana wong hamil di luar nikah. Niku normale kan wong hamil ku ora oleh nikah. Perkarane beton napa janin. Sehingga iddah tiyang hamil niku nak nglahirno. Niku maknane niku hamil sing lewat nikahin sahihin, lewat nikah sing napa sah. Tapi nak hamil dari nikah tidak sah niku rata-rata kiai ya dadi kawekno, nek ana sing gelem ngawin ya di kawekno mergo nak di luar nikah mboten enten napa iddah. Ya, mboten enten napa iddah, mergo iddah iku disyariatkan untuk nikah sing napa sahih. Niki penting kula aturaken karena kalau tidak dinikah nanti malah repot. Misalnya ada orang kecelakaan hamil di luar nikah, cowoknya tanggung jawab. Terus dia ingin menikahi, ya harus kita nikahkan karena dengan demikian kumpul kebonya berat. Cuma nanti kalau anaknya itu putri tetap nggak bisa dinikahkan oleh bapaknya karena ini bapak selingkuhan, bukan bapak sing untuk SK syariat. Jadi kok anak putri balik kok rabi sing rabekno hakim, mboten bapak yang menyelingkuhi karena ini bapak ilegal. Tapi nak anak kedua kok wedok kayak niku wis oleh dinikahno bapake, mergo anak sah. Paham nggih? Niku cara madzhab Syafi'i dan kita ikut itu. Sak Indonesia, sak dunia niku anut madzhab. Terus wonten tiyang sing muni ikhtiyat, kadang ikhtiyat itu mari goblok. Ikhtiyat itu ojo nikahno Gus, ben lahir sik kok lagi dinikahno. Iya nak terus ra zina zina meneh. Kita ini tidak pernah tahu kelakuan wong ngono niku kan ra tau. Wis pokoke nek pengen nikah nggih dinikah. Imam Sa'roni dalam kitab Mizan Kubro itu beliau menceritakan pernah kejadian itu menimpa zaman Nabi. Orang ya kecelakaan seperti itu. Pokoknya orang nakal kecelakaan seperti itu. Terus Nabi dapat kabar bahwa dua orang itu sudah menikah. Ya dua orang itu sudah menikah. Terus Nabi komentar ifta qad kharaja min sifahin ila nikahin. Kalau balik balik qad kharaja min sifahin ila nikahin. Baguslah kedua orang itu sudah keluar dari tradisi zina. Sekarang punya tradisi nikah. Iku sangka gonjekno ngalor ngidul kelon atas nama zina, sifah. Saiki wis kelon atas nama nikah. Itu menunjukkan bahwa nikahnya orang yang nakal atau hamil di luar nikah sahih itu sah dan tidak menunggu iddah
watul hamli. Karena iddah watul hamli itu untuk nikah yang jadi kau jumbo maksudnya salah paham. Jadi kalau nikah sahih itu ada iddahnya wa ulatul ahmali ajaluhunna ayyatu'ana wa hamlahun. Tapi kalau nikah apa hamil di luar nikah, kadang-kadang wong yo pertanyaan, wong usile nek urusan sitok. Kan sitakon. Iku Gus sing sah iku sing kudu sing menghamili apa wong liya yo. Saya ono sitakon. Lha iku anakmu kok takok kok tenanan. Yo pokoke nak kawin yo sah sing ngawini ku sing. Cuma wong anak iki tetep ora dadi nasab. Nggih. Dikawini sing zina cek wong liya iku mboten dadi napa? Nasab. Cuma kena iso husnudzon ya husnudzon, nak kena dipaksa husnudzon. Misalnya ngene, ana gosip saiki ku hamil, gosip tok tapi. Bareng dikawini Ruhin lahir bar 7 bulan. Kan ana kemungkinan anak Ruhin. Piye-piye aqalul hamli iku pinten 6. Berarti cek kena di husnudzoni, cek kena. Tapi nak bar dikawini Ruhin kok 3 bulan lahir. Mbok maksa husnudzon kan ya dadine goblok kan. Iku sowe bayi ajaib. Mergo bapake yo ajaib sehingga ora iso. Husnudzon yo butuh akal mosok. Dadi husnudzon ono batese. Nak lahir ba'da sittati asyurin ba'da nikah iku ono kemungkinan apa? Nasa bisa diintisabno ning pokoknya nek sing nikah bapak sapa pokoke isek kena dihusnudzoni tapi nak apal min sitati asyurin lebih sedikit dari pinten 6 bulan ya ora kena dihusnudzoni. Nah tapi ono sing takok nak nyakang Gus 5 wulan 24 dino takok kok ngono. Ya nak sing mepet-mepet ngono ya nek iso husnudzon ya milah. Husnudzon ora bayar wae. Lha nuduh zina iku kocap dihukum to. Dihukum. Pokoke bangsa mutasyabihat iku. Mergo agama iku duwe adat tebak-tebakan. Jadi pangeran iku pancen kepengin manusa iku cerdas. Dadi wong ku kabeh iku diparingi napa? Tebak-tebakan. Tebak-tebakan iku ya ora iso tebak-tebakan. Sampeyan tak bedheki iki wong salat katokan cekak iku sah ta ora? Ayo mesti salat katokan cekak. Sah ta ora? Mesti muni rasa, Mustafa yang senengane muni rasa. Aku seneng kelakuane Mustafa. Aku kan mesti muni sah. Wong salat katokan cekak, sing ora ngrawang lho, sing jin katokan cekak wong bal-balan. Terus wis salah to ora? Enggak salah, apa ben dengaran kok orang bisa. Jadi misalnya begini, nah cara Ahmad bin Hambal, orang sholat itu ya kudu nutupi aurat itu pokoknya sarongan biasa celananan. Tapi cara beliau itu sing jenenge aurat tenan, aurat tenan. Iku ya wong katokan cekak wis nutupi aurat. Wong lanang kok maksudnya kan kudu bayang nang wedok seneng bayang nang wedok. Karena kanjeng Nabi nak ngendikan iku ya nyakang. Aurat iku antarane udel ambek dengkul. Iku waktu gale ana bahasa ngeten. Iki gimana nih ke terminal. Sing diarani apa sing jembatan yang terkenal itu? Tempel ya. Sing diarani tempel iku antarane Jogja mbek Muntilan. Iku Jogja mbek Muntilan ku tempel kabeh apa mau pas tempel. Lho ket semangat langsung. Lah Nabi ngendikan aurat iku antarane udel ambek dengkul. Oleh ngendikan bena iku antarane ora kok udel sampai dengkul, nah ngono gampang. Nah, umpama Nabi ngendikane udel sampai dengkul ya sepakat kabeh. Maksudnya antarane udel mbek dengkul. Lah terus ana sing madzhab mikir maknane iku yo sawatan. Tapi Imam Syafi'i ikhtiyat sanggup bae udel sampai dengkul. Lah ning madzhab Syafi'i berdebat meneh, lah nek pas dengkule. Dengkul itu misalnya sholat kan seperempat dengkule separuh mlebu separuh metu. Pas dengkule itu termasuk lha wong nganggur nganti yo ora sing takok ngono. Paham ya?
Lah itu madzhab itu memang agama itu punya tradisi tebak-tebakan. Akhirnya kita sebagai wong sing ikhtiyat, aku nak sholat ya sarungan kayak umume wong. Tapi ke darani pupu itu mesti aurat. Nak ke darani pupu mesti aurat, nak ono kiai roan, santri roan katokan koyo bal-balan ke darani fasik mergo buka aurat. Padahal Nabi nate ambek Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali tadallau alal birri lungguh ning gone napa sumur wa kasyafa anfasidaihi Nabi pupune ketok sithik. Umpama pupu iku aurat mestine ra oleh ketok. Lha iku perdebatan antar ulama kira usah melo-melo. Paham nggih? Ya wis kok ora usah melo-melo. Mulane wong ra paham iku kadang luwih apik, mergo dadi ra melo-melo. Baru kae ra paham iku terus ora melo. Mulane kula nu bolak-balik tang reti tiyang Gus tiang-tiang desa rokoke sukun kretek, gudang garam kretek. Niku rata-rata niku kena saronge terus dilemok sithik ketok pupune liwat bolongane rokok. Iku salate sah ta ora sah? Ya tak jawab, nak wong desa sing ora tau untuk salam templek, ora tau ana sing nyucuk sah. Mergo dekne ora tau diuntungno Islam. Tapi nak kiai rasa sering untuk salam templek kok saronge bolong. Jadi Islam sing ora tau diuntungno sanggep ae muni napa? Mong bolong mok napa? Kena rokok napa? Kretek napa? Tapi aku darani sah ora kok terus salate ditampa iku urusane pangeran gak wilayah. Mulane Fathul Mu'in ngendikan jika ada talfek fil madhab, mencampur adukan madhab, misalnya orang dalam aurat mengikuti Ahmad bin Hambal, masalah Fatihah ikut Imam Syafi'i, itu jadi perdebatan ulama karena tadi keyakinanku ana wong salat katokan cekak langsung gak sah. Kulo nu yakin, kulo katokan cekak langsung gak sah. Tapi nak misalnya wis berusaha nutupi aurat jebule tetep kecolongan. Wow, bekasnya rokok lho, ya ampun suwek kena carang kambanan gitu, rokok. Niku kan, itu tadi kita masih bisa mengesahkan lewat intikal madzhab bahwa aurat itu tidak semuanya dengkul sampai apa? Dengkul sampai apa? Surah nih sampai udel, pusar apa? Pusar ya, berapa? Ya memang ulama seperti itu karena Nabi ngendikan antara nih. Nah, makanya kita ini rasa sok suci ya, karena apa ya? Ya seperti itu. Saiki wong Islam lagi sing bal-balan. Kadang sing bal-balan ya anak kiai wong saleh ya akeh. Sebarane haram kok fasik kabeh. Nak fasik kabeh kok dadi seksine kah ora sah wong fasik. Berarti nek wong sak Indonesia rasa kabeh mergo seksine fasik. Ya malah repot. Wes menengah takoki ngono wong desa ta ora tau salam tempel ora mboten kesung desa sah. Salam tempel banggune kok. Karena memang tadi perdebatan menyangkut aurat itu panjang. Apa perdebatan menyangkut aurat itu dong panjang. Karena maknanya aurat itu kan sangka kata arun. Arun itu celo. Barang nak ketok itu celo. Ora pantes. Ana kiai alim zuhud, ketok dadane ora pantes. Sale kiai imam masjid terus katok nganggo celana seprapat udule ketutupan, dengkule ketutupan terus nyapu ngarep omah. Pantes ta ora? Padahal aurate ra ketok. Mau ketok dadane. Gak sampean jawab. Camah ta ora? Camah. Naruhin. Gak camah. Ini kan ukurannya gak jelas kan? Paham ya? Ana sing nutupi aurat, misale ruhin nyapu roan nggih boto jubahan. Pantes ta ora? Padahal jubahan sunah Rasul tapi digo gawe boto, utawa digo parkiran. Masih aku tukang parkir sunah Rasul tetep jubah. Mergo iki wong kudu mikir. Ya iku mau mergo maknane aurat iku ma'ara sahibu. Nak dibuka iku ora pantes. Napa? Ukurane ora jelas pokoke ngono. Ya pokoke. Mane cara kula saniki setengah-tengah mawon ki enak. Wong awam ku seneng salat terus dekne kepeksa ana bolongane rokok. Nek dene eling ya kon dandani. Tapi nek ra eling wis kadung wis anggap sah. Tapi mek kandhane ampun baleni mbah. Jadi kandhane sah tapi kandhane ampun nopo baleni. Karena tadi istihad itu ya angel tenan. Karena kalau kamu memaksakan semua pupu sampai udel aurat. Niku nak pupu sing mepet, tentu perasaane wong kan beda-beda kan. Ana pupu sing mepet sawatan kubul dubur, ana pupu sing mepet
dengkul. Podo-podo pupu kira-kira ekstrim di, ekstrim sing mepet dhuwur apa mepet ngisor? Ekstrim sing mepet dhuwur. Iku wong kan dinurani dhewe-dhewe, ora usah mbok terangno wong mesti itu. Nah, ketika Nabi jagongan Nabi Abu Bakar Umar, tadalla alal biri, tentu maknanya yo mau ketok sithik sing mepet dengan itu pun fi ba'dil ahyan sangat-sangat jarang terjadi, hanya pernah terjadi. Kan beda sering terjadi sama hanya pernah terjadi. Ya tapi piye-piye itu jadi sumber hukum asal pernah dilakukan Nabi itu piye-piye jadi sumber nopo. Penting kaya udah di manusia, penting sitok cara kula, penting rasa sok suci. Wis niku mawon kuncine aja sok suci.